Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa pondok rupanya lu tuh. Mbak, mampet. Aduh, sorry Mbak aku, Mbak. Mbak ini, Mbak. Iya, terima kasih, Mbak. Enak ya. Enak ya. Aduh, kilo tak usah lagi. Itu apa ini kene apa nganu? Seblak buatan pedes gitu. Hah? Seblak komplit buatan pedes gitu. Nganu Mbak, kayak sidik gak apa-apa. Sidik ya. Saya siji sedengan. Nggih, ndang dhewek nopo apa 13? 10. Kamu iya. Iya. Ini dong. Iya. Oke guys, kita buka punya Utris Hello Kitty. Ini adalah wonton. Iya. Anu Mbak. Aku kok kangen kue lama tidak berbincang-bincang. Kayaknya lama nggak jumpa ya. Kan aku sakur mbek kowe. Memang Tek Rene mek apa? Aku belum gitu. Terus pengen ngomong Mbak E. Mbak wonge wis BA ngono. Mbak yuk, dia mbak yuk pada men nih. Lho Mbak E lebih aku. Nek gak kowe sing BA. Ya siap ora. Maksudnya kan bumbune kayak sini. Oh iya. Nah sampai ini jane bukake jam piro lah? Setengah loro. Ya ini wis entek. Lah kan kayak saiki lho. Lah yo alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah karek sakmene deh. Sama. Lah iki sampean turu kene? Enggak ya. Main di sampean? Enggak tak dulu Mbak. Itu Mbak. Dong tuban lele kowe iki jane wong Korea jadi tekok iki sing apa? Oh bayar. Enggak usah lele ngenteni aku bar kok. Kamu harus menemani aku di sini. Tak ceritani nabi-nabi. Ya ampun ta. Nabi Muhammad. Tenan kok apik kok. Mbak Ojo. Itu yo ki lho, Nur Europe. Ojo ngono apa? Lho, apik le kowe. Kok kan viral kayak Europe. Mas, gak beral-beralan. Lah, aku Sekarang dia. ya ora gak sampe ning kene. Oh, iya. Kayak tok kok sama apa rono kono kok. Kan jadi aku juga sampai gitu. Sampai ning kene tutul wis suwi dak? Sudah 1 tahun setengah. Mosok wis tahun setengah. Oh, terus tak perbarui kontraknya ini. Lah ndek kae dinggo nganu ki ngejim iki. Ya Mbak ya kaya senam niku lho ya. Aku ngejim kok, Mbak. Apa? Wis balae. Ya ora roh. Iki dinggo ngono kuwi lho. Aku ndek kae nek tuku seblak kuwi. Sampeyan tau pesen yo kek kon kapung ning kono kali yo. Klakir. Aku wanita. Heeh. Iki Mbak Edo tupan bener ya tanggane. Apa, Mbak? Lah, ndek mah ya rokan kan tak tekoki. Ya aku gelem seblak no. Tuku apa dikeki ya? Ya tuku ya. Maksudnya nek gelem kan tak pesen dua ngono. Nek gak gelem aku pesen satu toh. Gelem jadi. Bu guru pulang jam berapa, Bu? Tadi pulang jam 1:30. Wong mulang cah TK kok mulai 1:30 jane mek apa iku iki? Membuat agenda untuk besok. Kerajinan tangan Iya. dan kesenian. Agenda besok adalah membuat kolase. Budal 1:30, jahene wis entek duwe. Kekayaane mak ngeri, Mbak. Amin ya Allah, go naik umroh. Ya amin. Mau ceker, Ya karek sampean. tapi mau. Ya mau aja. Kan ada yang nggak mau. Mau. Apalagi duit. Kamu mau? Kowe wis bayar? Wis. Tak bayari. Iya. Ndang kowe yo sisane. Nggak usah ngono, kowe gak usah ngeyel. Sing ngayali kowe iki. Kowe mau Mbak Rini, Mbak. tak ceritani Mbak. Duduk sini apik. Kleru. Kok malah Lho, kok semono aku gak nata. Kok sing tak ceritani apik. Tapi kita tutup dulu. Jangan on kamera. Ya. Oke, guys. Ini jembrit banget udah aku. Jembrit aku. Jauh. Nah, sebelah ijos, guys. Kita 30 plus nganu. Ini lho foto sebelah Wow. Nek ceker ya. Ora mau belan marusak tenan berarti kan. Mbak kene tekok kowe yo. Lho lah kan anak sampean kelas piro, Mbak? Sampean kok Mbak? Itu tahu tuku nek ning Mbak Romo ngono jere. Duh.
Onge berarti Berarti sing dodol ning Pak Ramo kae masuk pegawene leni. dia paling. Nah, aku tak jujur kok. Wong ape adus gak sida, guys. Kowe berarti Rono ndek manggung ngono kuwi. Enak nih. Jos iki kan gak pedes aku. Manis. Gak pedes ya. Nek sing kae pedes gini ya sedengan kok kowe yo sedengan. Wah, enak lah. Enak iki yo. Enak gak pedes. 10.000 lho, guys. Murah lah yo. Seruput. Enak. Mek sendokne. Udah sing enak. Ora enak kok entek. Ora masuk. Bathuke dipangan jengklong barang ora kerasa. Kayak iki lho. Tak kanggo. Lambene delok gutu-gutu kok. Ngono kok jere gak enak, guys. Sopan ra ngadeg wis starting. Duit dibak dhewe. HP wis rusak. Waret. Maghrib pula. Diem. Meneng. Delok. Alah goto-goto lambene. Wis mburi. Alah, aku pas sholat kok baru wudu. Lah apa iki? Iki kan dipino aku guys tak syuting dek. Yo. Gak tak tukok omong dadak. Lenggen kon dibu ngono. Toko dhewe dek. Momontor lah. Gak numpak sepeda. Magrib kok. Kaliren. Ora dikei mangan. Ora lah. Jere ngene, rupane elek di syuting ben ra payu, ben ra gadeg ora payu. Mas Am ndak soyo piye, ndek tuku dhewe ra trimo, guys. Jelas enak nih. Lari Pak iki emang dikongkon tuku apa dek ndek iso melok pesen. Ini yang kon tuku bakso. Terus Lah kok mangane. Aku apa tuku seblak isane gorene terus wonge. Wis aku seblak isan. berdoa pora lah ini. Mbak sego ben warak, aku gak mbak sego gak warak ya. Awar. Panas. Ayah mau ya mbak sego. Rodok pedes. Ayah mbak sego. Ayo mbak sego. Wong kaliren iki jere. Yo mesti. Seblak nggih sego yo. Dulu iki roti iki. Tapi mbaknya pindah ya. Apa pindah? Iya kita ya. Sampai jajalan yang semanda sih. Kodok kowe ya? Cerita ning kancane. Kowe tuku ndek mana wong ora? Mbak Putri. Mbak Putri tok. Itu berarti pengen Mbak Putri. Iya. Wonge ngomong ngene. Seblak aku pesan seblak ku lho Mbak ning ngarepku, mosok enek aku ngono. Nek kalau gas kilat-kilat nek udan ndang udan misan sing deres. Karowan aku ki hawane kudu awang-awangan dodol. Pedes yo. Kayak gombal sing tak strek mau. Kurang kae mbek iki sing ki wis. Mun tak lebokno. Padahal modul. Tapi kok aku cekukne yo. Ini Bu Oga nih. Bahkan ra pedes ngene lho. Iki sedengan Ibu. Berarti manis. Gak pedes, biasa. Original. Wonge. Aku jane pengen bakso ati. Terus Tapi enek ora ya?
Besok ayo bos. Weh, enak cakere nak bu. Wih. Wangi, gak kenal. Tak kira kenal. Nek wis ngombe gak ceguken. Yuh piyo, ndek itu ku dhewe ra trimo, guys. Jelas enak nih. Lari Pak iki emang dikongkon tuku apa dek ndek iso melok pesen. Nah, ini yang kan tuku bakso. Terus Lah aku mangane. Aku apa tuku seblak isane gorene terus wonge. Wis aku seblak isane. berdoa pora lah ini. Mbak sego ben warak, aku gak mbak sego gak warak ya. Awar. Panas. Ayah mau ya mbak sego. Kalau ndak pedes. Ayah mbak sego. Ayo mbak sego. Wong kaliren iki jere. Yo mesti. Seblak nggih sego yo. Dene iki. Dhewe. Tapi mbak Epe pindah ya. Apa pindah? Iya ketake. Sampai jajalan ning Semande sih. Heeh. Kondo kowe ya? Siap. Cerita ning kancane. Kowe tuku ndek mana wong ora? Mbak Putri. Mbak Putri tok. Itu berarti pengen Mbak Putri. Iya. Wonge ngomong ngene. Seblak aku pesan seblak ku lho Mbak ning ngarepku, masa enek aku ngono. Nek Mesti. kalau gas kilat-kilat nek udan ndang udan misan sing deres. Karowan aku ki hawane kudu awang-awangan dodol. Pedes yo. Kae gombal sing tak strek mau. Kurang kae mbek iki sing ki wis. Mun tak lebokno. Padahal modul. Tapi kok aku cekuken yo. Ini Bu Oga nih. Bahkan ra pedes ngene lho. Iki sedengan Ibu. Berarti manis. Gak pedes, biasa. Original. Wonge. Aku jane pengen bakso ati. Terus Tapi enak ora ya? Sesuk ae bos. Weh, enak cakere nak Bu. Wih. Wangi gak kenal. Tak kira kenal. Nek wis ngombe gak ceguken. bakal tak cipi. Gini ini wah rupane. Bismillah. Rp10.000 sak porsi, ayo. Ayo. Gak itu. Padahal gak pedes. Ayo. Nah. Padahal gak pedes gitu. Ya kowe lagi man sithik kok. Baik. Wis saiki mah gak doyan pedes ya. Kowe gak aja mangan pedes nek gak doyan pedes. Ndak lambung gem. Kena. Nek nyekeli lho delok. Ngene ketumbah, Gak, ya ora, ngono gak apik nyekeli disangga. Enak ya. Jane tuambai mie enak ya. Enak mine ya. Oh, jane ora usah pindah. Ayo